Aku ki anakmu lho, Pak. Aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungo nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungo nang dhuwur, gareng lungo nang lemah. Ora kaya ngono iki togong sia-sia. Lenggang ingkir, Pak. Lenggang ingkir. Kali kula tak benake mik. Eh iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake dole. Sampun, Bapak, sampun. Heh. Wilujeng rawuhipun, Pak. Heh, pangestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng. Saya tak rada mundur ketutupan bokonge Semar. Slamet tekaku le, cah bagus. Pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Mas Petro wilujeng. Selamat, Gong. Pangestu kula tampan nono ya, Le. Menika sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Dayana ing kasantosan ambawa ana kasantosane lair batos kula. Iya, iya. Sampun ngantos kerja teng penggaling margi dinten iki kula nembe semangat, Pak. Syukur, syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa? Monggo bareng tak cocoke karo Gareng, Gareng yo mbok undangi, Petruk yo mbok undangi. Iki jane arep ana apa to, Le? Sepisan ngerembak perkawis Karang Kadempel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Iya. Alah kuwi wigati, kuwi penting. Mergo niki omah kula entek-entekan iki. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye, Le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi digo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho. Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ngerti, Tru? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya Gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ya karo kuwi padha karo nggonamu. Kabeh iki bakale padha, rasa kuwatir. Kabeh iki bakale padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Ngene Bapak keneng ora, Pak? Nggonaku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak Bapak. Piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu mlacet. Karo wong tuwa ora wis ngonekke dengkulmu mlacet. Piknik kok dipengpengke. Wong ki nek piknik ki nek wis cukup samo barange. Ora sok di apa? Diselak-selakke piknik. Nek omah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik, piknik kok piknik kok piknik. Piknik kok dipentingke iki piye? Ya wis saiki areng nembung apa, Gong? Aku jane nek jaluki lakon ngene iki asline susah lho, Tru. Lakon kok Bagong bangun desa iki amergane kowe sing gawe kok ya. Tok gawe terus mlebu streaming, ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa menol ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ayo. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ra ono mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu. Aku malah tak disebutke aku pengen bangun desa, Pak. Hei, ah, ngandel ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to, Le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah?
apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga, apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras, apa papan liyane. Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep bangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek ngono de dusunku desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem. Wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal. Sing enom karo sing ngajeni karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah pek kuwi. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Merga kadang kala sok ana cungkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep pintro njero langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngregani pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe, pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane. Kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku kuwi wis manunggal. Saploe aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Ning tumrap kanggo kebutuhaning masyarakat aku ki nomor siji, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ana mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandang kapitunan. Eh iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ngepiake para warga ora mung ngepiake tok. Ning aku mesti ketok. Ha iya kuwi apik lek. Wis. Genduren rung duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gender, aku mangkat sike. Aca sregep kok. Iya. Ha iya apik-apik. Dukoe. Ha iya. Mangsane. Nomor 1 ne. Aku wong nomor 1 jeneng pedukuhan e. Iya ya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa ta apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, ya apik kuwi. Tau nggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki, mbok konsumsi. Ha iya. Tuku kendok separo-separo berarti. Ha iya. Iki kahanan kaya ngene iki arta luwe apike, Pak. Arta luwe becike. Maksude arta luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kowe mesti njaluk sumbangan. Wis ketok anggere raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik. Sing elek. Reng, truk. Bapak, sampean tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong ki wong tipis ah. Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah tak tentrem dusunku. Mene Gareng kuwi dusune sanggon-gon canom-nom doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah anom. Monggo canom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuake negara. Sing sepo-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh sinoman do ngedung. Ame mlaku kok do dindlok-dlokke. Ngeget-get ki wong nyang. Sapa-sapa dilalake ora. Ngono, cagak tuwae negara. Mula kepinterane canom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Nek wis do dirusak ka
nganggo cara ya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplung ke awake dhewe ning juranging kasangsaran. Heeh. Lha menes kecanduan apa truk kae truk. Ha opo? Sing tok kae kowe lho, cilik-cilik malah mendem. Aku ora tau ngekeki opo-opo ya. Kuwi senengane ngarani wong sak penake dhewe. Aku tak ombe iso nglirih lho. Ha ora bae aku ora tau ngekeki kok. Apa Pak narkoba. Ah, narkoba kuwi elek tenan wibel kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba, kamu akan binasa. Ono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho, Pak ngono kuwi. Iso. Heeh, bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti sing nganggo wis terpercaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Neng aku sok ora matuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo basmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunake. Neng maknum-maknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Iki? Seno Tudrak. Loh. Saena Tudrak. Kae ora Seno, kowe iki jenenge kudu Seno, jenenge diganti Bambang. Ketoke ora niat nanggap aku ketoke ya dur ayo. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebajet ngundang aku nek ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Nyerah apa? Ngono. Mana lho? Ada? Nyekel ya orang yang ngoklume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba orang yang podo sing kodoh nganggu orang kok perkara aku melindungi lho, Neng? Ono apa? Oknum, aku ngandake oknum orang kabeh ono aparat negara sing isih gelem nampa sogokan nyekel bandar, karo bandar disogok col ke mana ono oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan orang ngetok palu dihukum sing oke, sogok hukumane mung 2 sasi 3 sasi bandare gleleng meneh. Kok ngono kok arep rampung iki cara esuk ta bandar rampung. Iya. Mula nggon aku iki, Pak. Arep aku duka ning apa jenenge iki? Apa, Truk? Aung. Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement apa? Ora sanggup basa angel. Struktur. Nah. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik, Gong. Ngerti aku, anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki duit tak tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke ape-ape kok gleceh. Pak. Sing kan dirembug ya, Pak. Dicupet semene le padha ngudara rasa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat apa, Gong? Hah? Apa nggonamu sumur bapak teko gareng teko aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene truk tembunge nek ketemu sedulurke warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ya modar tenan kok. Istilah kaya ngono kok dinggo. Pait. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku. Bojoku ki maklungae, Pak. Nek ndi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono. Ngono lunga to. Wong kon minggat kok ora lunga iki piye? Ngono. Ah, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dhek manung Jumat kae prihatin, Pak. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kamis sawan iki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Iya. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksudnya sing mangan-mangan ringan lho, Rek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep magrib wae adus kramas aku. Heeh.
terus mahripan weh bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Lah iya waduh saiki nek mangan bengi bareng wae bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhewe ning mburi. Oh ning joko bareng. Oh iya ta mergane bojoku kuwi nek mamah maem kuwi suwe tro. Oh ha untune pasangan bojoke nek omong ra untune goyang ta anggere omong kok kaya coplok-coplok mulo nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwa rung lembut, mamah nengen rung lembut, mamah ngiwa rung lembut. Entek-entekne dombene. Aku jijik. Terus aku terus lunga. Golek sendang. Weh. Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung. Adem banget. Aku terus ndegem nang pojokan tok sing nang isor wit ringe. Dol desa ana ngadem bae lho, Pak. Iya, iya. Sing ngendi? Sing sendang sing kisor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Kudu sendang lho, Pak. Kudu. Wis kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Weh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa nyono-nyonoi. Terus tiba-tiba ki wengi kuwi dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara lawang, walang-walang, ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ki ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teko." Mbah, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun apa? Maksudnya piye? Aku iki muni ulun sing teko. Engko gak tepungamu. Sapa e? Ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun iki biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapto Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Mangan jeneng kita. Mula rungono rekaman swara ini iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yang kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok sarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji Pelem Pertangga Jiwa, loro Jambu Diponirmala. Mir, Pak, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala niku napa, Pak? Diwane muni ngono kok ya. Esok utuh-utuh bojoku lung tangi aku wis mangkat ning pasar golek Pelem Pertangga Jiwa ora ana. Anane ming Pelem Sengir, Pelem Gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini Pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae Pelem Gad pernah-pernah, Pak. Ning ora ana sing jeneng Pelem Pertangga Jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah tak takone ora ana berapa jambu Diponirmala ya ora ana. Anane mung jambu Dresana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak. Urung rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gong. Apa ana jambu monyet kok matane kira kaya ngene. Iya aneh-aneh tenan arep mangan yo wedi. Asli tenan. Ora ana jambu Diponirmala. Ha, aku arep nyuwun pirsa ngono Bapak. Nek Bapak ki pancen preso. Bapak ki pancen paham. Jare Bapak ki biyen dewa, mbok nyata mbok ora, ha ta? Iya, biyen. Biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Lah kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trimo mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa. Aja mbok anggap elek. Aku biyen iki kakangne Bathara Guru. Walah, Bathara dosen. Udu. Bathara ketua kejurusan ora. Bathara rektor. Rektor-rektor. Udu. Dokter. Udu. Aku Sang Hyang Ismaya.
Ismaya iki kakange Bathara Guru. Ha kenapa mbiyen kok sak ora urip ning kayangane ngopo? Kok malah ning kene? Ning jagat anggere iso ming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan dindi. Sing wigati kowe takon karo aku to, pelem bertonggo jiwa, jambu diponirmala, kuwi papane ora nang donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa kuwi ora mangan wohe dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane pelem bertonggo jiwa karo jambu diponirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis iso njaluk pelem bertonggo jiwa karo jambu diponirmala. Waduh. Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Wel. Ketemu Cak Marlis. Kok ketemu Cak Marlis iki ngapa? Lho jare kayangan Surabaya. Oh. Budak ora. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo cebongan? Wah. Suralaya karo cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Weh, Dian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh pewangunan sing gumandul tanpa cendelan kuwi kayangan. Aku duwe lho Pak gumandul tanpa cendelan iki. Wis kletket biyen. Apa kuwi sing diwastani kayangan? Eh gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Adi duwe, ha iso ora? Mandul tanpa cendelan. Asli ibu ora dipeniteni. Ora dilem. Ken biyen yo nang kono kowe. Aku nek ngrasake Bagong iki, Bagong iki jane edan ora yo. Ayo mbok karo bapak rung tau dipresake kok ya. Omongane iki waton ting jlebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa cendelan. Oh iya, paham aku. Nang dhuwur ta kuwi? Heeh. Aku nang ngisor. Ah iya. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana, Kasina, Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngeprok raimu iki kok ya. Kandhan-kandhanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk pemertonggo jiwa, jambu diponirmala, kowe munggah ning kayangan Bagong. Andra ingkang puspita rum kasilereng asamirana amri maweh raras renane ndriya suluh kok karo ngentut saedanan guyu-guyu mar rasa diampet. Aku lucu toh Pak? Wis Bu. Kene main tak dolani ngene gawe senenge wong tuwa iki ngibadah.
bakal entuk pahala. Ayo. Kowe iki ora tau suluke kok suluk. Mboyo suluk sing apik. Sulukku ya ngene iki. Iya. Ngopo kowe kok dur nglumpruk ning arepe Semar? Sing ngerti kayangan menika bapak. Sing papal dak. Bojoku tak kon nyemprot. Ben ikine do ilang kok ya ora disemprot to jan wis. Nganti walang mlebu cangkem barang. Sing ngertos kayangan, sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung bapak Semar. Mbak. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Mbak. Kula nyuwun bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru. Om Guru. Guru jare adine bapak. Berarti kula njaluk ora, Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru, nek Bagong butuh pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Nek bapak kersa, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek bapak mboten kersa, niku jam tangane balekke kula. Wih, kok menehi jam tangan karo bapakne kok kon balekke. Alexander Kristen Hakim. Merek jam kok disebut Alexander Kristen Hakim nganti raimu apa piye? Rang kowe ngapain dikluk-dikluk ngantuk apa? Ora. Nah yo. Lelingguh ora bener kok. Nggih, Mangke. Disuwunke, Pak, supaya dusun kula tambah rejo, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Anengo, ananging. Ananging nek bapak mboten kersa. Lho, gong arep ngopo kowe? Kula aturi jaga ajang sing jembar. Sega sing kathah. Rawe-rawe atas malang-malang putung, mesti kula entekke. Oh ya, tata basa ya ora pernah kok. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Kowe nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero, beteng sing kandel. Aura sudi aku karo kowe, Pak, sebagai bapakku. Aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak, nembungke pelem apa mau to? Modar ora syarat ora dong kok. Pelem 40-an pertangga jiwa, 40. Pertangga jiwa lan jambu. Dipaku semua. Diponirmala. Diponirmala. Kula ora trima. Adene dadi anake Semar menggayo panganan luar negeri kayangan. Kayangane kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Wis saiki kari bapak mikir. Luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Gong, sabar, Gong. Ora sak pinake dhewe kaya ngono. Bapak iki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo bapak nek bapak ora iso nggayo pelem pertangga jiwa malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Ora usah cerewet, Reng. Kowe nang kene iki angka ikut. Kowe timun mungkok jaga imbuh. Ana kowe ya ora apa-apa, ora ana kowe ora masalah. Lho, aku ning rene iki rak tok undang to. Aku ngerti. Sing wigati tak ajak rembugan iki bapak Semar. Kowe iki ping takon menyetujui wae. Sirku arek kakon dadi seksi, ning mripatmu kira neksane ya mesti ora pas. Kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau ngerti ora sah rene to malah keloro-loro atiku. Oh, alah nemu dilakon apa ta iki. Petra ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Eh, men. Oh, wis kurang ajar iki. Kalau bapakne kok marmir-marmir. Ayo, gak omong, Bagong. Tak gayuhke, oh tak peluk kowe. Asli tak cium. Nara malah kolusi rahmu mar. Saking ambaning cangkemku. Aku ini ngambok langsung tanpa nganggo petungan ya rumah sana yang gepe. Eh kusik to nganggo petungan. Eh ojo ngawur gawar ngawur.
mergo iki ngembet marang kahanan kayangan. Bagong ndak tumpo ora liwat pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan Kakang Semar. Ginaaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manik Moyo keparenga kula cumadung dawuh. Kakang Ngayantaka, wonten menapa Kakang? Blegegek kugek sadulita. Yen ana luput ku aku njaluk ngapura ya Manik Moyo. Inggih mboten dados menapa Kakang Semar. Ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Hei, kemeng mergo ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kalawan kowe. Bagong gadah panyuwun kalian kula. Iya. Panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning mergo ana syarat seranane sing kudu ana lan magepokan lawan kowe, tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel. Menapa sababipun dene Bagong? Nyuwun dhateng jengan dika Kakang Semar supados mboyongi dhateng sawanipun ingkang rayipun Manik Moyo. Ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong. Yen to papan utawa papan pernahe cumandhok anakku Bagong iki bakal dibangun. Nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedhaharaning kayangan kangaran Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Iya, iya, mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan. Ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mung mergo aku ki urip ana ing jagat. Mula tak jaluk lilane ngatimu. Kowe meneh ana Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ora ketang mung siji. Dinggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong nggone mbangun desane iki ya Bathara Guru. Pono kawan Bagong dalam apa pancen mengkuning dadi panjaluk kita? Nggih. Pancen mekanten Pukulun. Lajeng menawi kepareng kula cumadung dawuh, kados pundi Pukulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat sranane Bagong. Syarat sranane napa? Syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepingin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji titahing Bathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Kanono liya kejaba mung wong atua kita ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala, ulun njaluk kelawan jeneng kita Bagong, matur kelawan bapak kita, wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun. Lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun, pono kawan Bagong. Yen Semar ora gelem nyembah, yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun, ulun ora bakal maringake Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala, pono kawan Bagong. Caca muntap lir kinetap duka yayasini pe mitra kocak mundarandir hitam nyomangolon coko wadana nirom beranang ing dados kula dipun paringi Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ning bapak kudu nyembah kali sampeyan. Iya, pancen mengkono. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono Bagong. Mula matur lawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun, ulun bakal paring Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala kelawan jeneng kita pono kawan Bagong. Piye Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja
aja Pak wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo dua buah. Daraning para pepunden utawa para dewa ya kuwi plemper tangga jiwa jambu diponir mala wis rasa. Rasa Pak, rasa bangun desa ora apa-apa. Mangane aku ngedol karo derajate bapak. Mangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru ajare bapak iki kakane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama kuwi wis sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah Arjo. Aja tata krama karo Bathara Guru bapak iki luwih tuwa. Nek ana tantri maneh Bathara Guru aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke pelem retangga jiwa lan jambu tipo nirmala. Lah iki wis tak jalukke wis kelakon wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae pukulun nek upama dijoli batange gareng entuk ora. Ya truk mulih ya truk. Lah ngopo ya? Wah, aku jan lara-lara terus lho. Kakangane kok diar digatekke batang arep ijol bapak iki anggape wong menungso ora tatenar nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing ape? Kon ngapake cah iki? Ijabno reng. Us. Ijab-ijab jempol murah. Mboten pareng. Nek pukulan tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngikhlasake. Ewa semanten paduka pukulan mboten kepareng maringaken belum bertonggo jiwa jambu di ponir malok sampean boten ngerti dong kulon iku bekas maling tadi kulon iku nyolong belum bertonggo jiwa kan nyolong jambu di ponir malok nek rata yok sakwite rontok kabel aja dundang Bagong loh yang ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan ora perkara gawe rusane sampean duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal saniki sampean ngendika mawon Bagong kau tak paringi pemertonggo jiwa jambu di panir molo. Neng aku njaluk ijol opo. Neng ojo harga dirine bapak. Arpa kula niku dihitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Neng kula niku sing jaga karo martabak wong tuwa. Opo Gong? Martabak. Martabak, martabak. Kowe nanti martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raire wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Pun ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakoke lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Pemertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ora iso nyorong, ala dene kula disebut X narapidana. Aming sebut ning narapidana banggane ora jamak. Madhake penusukane, penusukan-penusukan apa? Nyepelake ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungsa. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin iki kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau nglulurke siswa iki kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapat. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesa muridne do tampa rapat are do nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong, iki ki dewaning para dewa. Ora wedi aku ki gentone para gendro. Nemeng ditandhike karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa papane bakal tak besmi. Oke, ra masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Mbok. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah diwasmuni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-katae kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean malah ngobong karang
anu ngendiki papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temu mbok uwe mangobong, nek sampean arep ngobong padukuan pring apus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi dukuh. Dukuh yang para dukuh ya. Namanya ngomong dewa yang para dewa itu ngopo? Ini dukuh yang para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak karang kadembel. Ya pak. Mangsane. Har ngopong har rakyatku. Wong sing tanpa dosa. Asane kita wale. Dewa macam apa kau lagi? Kargai sengsara yang para kamu lo. Jare dewa. Jare kiki menungsa kiki. Tumitah nyembah para dewa, berarti sampean iki sembane para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunane para titah? Hah? Wae lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong sisi kok tangane papat. Ha, wae mesti dobel-dobel wae ana ya. Iso ngayahi wong loro mesti. Kurang ajar harapan kau ya, dewa sing kurang ajar kau yang ngono, kudune siji-siji ngono kok loro-loro-loro kandane rada maning mula seger temu tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kayak itu. Ayo aku ya ngerti, ini Bathara Guru mesti orang ngerti. Bathara Guru kipi ayah alusan kok pon gak cobang. Durunge sampean ngobong pring apes. Sabar Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumahsaku suara kaya ming nang kontrol tok iki lho, Dru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo sirku iki main gleleng e. Tak simake to sistem barang e. Mungkin mau ora penak-penak. Wis. Sampean arep ngobong karang kadempel kula sing ora trima. Rawe-rawean blas malam-malam tak butuh. Kawula kula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih kenging pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya kekuat kaya ngopo kekuatan ning Bagong. Piye? Metu njaba. Oh, Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Heeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Ngene. Celeng tenan kok cah. Dewa kok dak jok omongan kaya ngono. Ora meh metu njaba, nek kula tau tuku pil-pil tak doko sanggon-gon, pil totoli pite, pitike ora ngendhog. Lah. Ora ana sangkut paute kok sampeyanake dhewe. Ku iki dagelan kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Ya iki ora gayeng ya ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe Gong anakmu pira kowe mamu mangsuli 16 kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku om Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon kula tunggu pripun karep sampean? Metu njaba. Mang medal sik. Mengke kula nututi karo sampean. Kendel yo kendel. Ning nganggo duga-duga. Wani ya wani ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ra entuk wani-wani Bathara Guru? Kae sesembaning para titah. Sesembaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan manut dalange. Kandhani ngayal, ora ngayal. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to.
Urung karuan aku karo Bathara Guru, manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange Pak Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindak iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dak iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput iki sing gawe jagat sing nemtokke. Mana lho? Paham ora wae? Wah, tuwa meng putih rambuté tok. Cukur sisan. Budhe mben bapak tok terke cukur to, Pak? Terke wong. Takon muhake. Ora dadi rambuté brodol. Saidan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe. Cah kok kewanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu mbah gagas arep ame ngadegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir oke. Piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae meng utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Rengklah. Ngono ya panjenengan. Heeh. Kaya ta aku ki arep bangun desa. Ming sabago ngambangun desa, mula ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wah tuku lemah iso gombar cengele wae. Mangane sedina ora gane ping telu kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadang kala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugihe ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau umuk, tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil nang ngarepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajak ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukuk. Wah, kowe ndelok wayang ming ndelok gayeng tok. Emang harga yang tak nanggap campur sari sak dagelane ora gayeng ora jama-jama di sini ini yang perlu diperhatikan Mir. Waduh Mir wis ben ra popo ngono lho aku ki kadang kala ya dadi wong sing duga gleleng nek omong troco saru troco sak penake dhewe ning kadang kala nek iso metik sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya saudara-saudara diikuti ngono ya kong aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune ning wani karo sipate lho kuwi ya perlu di diteliti kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa dina wani karo wong tuwa aku ora wani karo sing bapake kae ning wani karo tabiate karo bapake kae wong sing tuwa sing seneng suyah-wiyah kae kudu dielingke nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Tru? Ngerti. Aku ora ngerti, aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar, sabar. Sabar. Mana ya? Aku soalnya nek dagangan karo wong ra duwe terus wong goblok iki mangkel aku, Pak. Wis ngono ge mangkel, Pak. Iya aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Komplit. Warga lara duwe El Klasik komplit. Nganggo kendang sing dimiringke. Wah, ora meng sing miring ora meng kendange. Sing kendange miring.